Ate, aku tak takon teh. Kan biyen aku penasaran banget. Jadi jenenge bapak kuwi sapa? Heh. Tenan aku. Iya, sik, sik. Dek. Aku iki penasaran tenan jenenge bapakmu iki sapa? Lho, takon malah pendelik. Iya toh. Jenenge bapakmu. Ya wis. Ganti pertanyaan. Ngene. Nek pitik iki cok kanggo katok ora toh? Heh. Wis malah meneng bae. Kan katok ora. Terus kowe kenal karo sik jenenge bangsa kowe lho. Anu kuwi lho si Eni Wahyu. Bangsa ngono-ngono kuwi lho. Eni Wahyu, Ana, Yatno, Supriga, sini kenal orang kowe. Kenal orang. Wes, ya wes lah. Kok di malah ngising. Wes, ya wes. Wes, ngono wae. Yes, lunga wae.